adeg atenger nganti kaya tugu Sinukarta. Tugu papan kang manggon Sinukarta rinengga-rengga lah menika ta warnane. Panenggak Pandhawa nenggih Raden Bratasena ya Sang Wijasena. Nalika semanten dupitampi timbalanipun ingkang bapa guru nenggih pandhita ing Sukalima kinen Angulari wujuding kang kayugong susuing angin. Sigra cancut taliwonda cancut araning cecincing taliwonda cecawet ning setake sabuk bandange. Sigra matek aji Bandung Bandawasa blabak ngantol-antol wungkal bener. Dilaranipun ingkang paman saturing mandira jajar nenggih Sang Gandamana. Watak wantuning pusaka lamun kinarya lumumpat nalika semanten nadan namung telung kedheping paningal kaya wis prapteng kang kajangka sikil tengen den balangake. Saben anjlok wonten ing Bantala jemblong sak sumur-sumur bumine. Sakedheping netra wis prateng lengkehing Gunung Candramuka. Mapan wonten telenging wana Tik Brasara. Eling-eling wana ingkang gawat liwat wingit kepati satu mati jalma mara keplayu. Saka rengketing kekayon ingkang mapan wonten wana Tik Brasara. Pangsambung sumambung keteling godhong nganti kaya ora isa tinarabas rating Sang Hyang Pratanggapati. Mila katon sintru jroning wana Tik Brasara. Tanana ingkang pinindeng kejawi amung Angulari kayugong susuing angin jumbuh kan ngendikanipun Sang Tapa Begawan Durna. Sigra cancut taliwonda miwiti andukiri sela-sela angrebaken kekayon ingkang ageng. Nalika semanten candrane katon bubras langkrah wujuding wana Tik Brasara.
wayut sang yaksendra kala rupa mangases kadhiangin pangsempal kaprapal selo kaplesat satrula mayo mangungsi kagiat kagoto kang jaga bumi adiku diadiku Rukmukala apa Kakang Rukmuka nggone pun Kakang lan Siadi mapan ana ing telenging guwa Sigrangga ana ing lengkaing Gunung Candramuka mapan ana ing alas Tik Brasara iki wis eneng pirang taun Kakang Rukmuka ana apa Yayi jroning pun siat aku apa dene Kakang nampa bebenduning dewa ingkang sekawit wujud Jawata nanging saiki wis wujud kaya dene yaksa alasan kaya ngene ora susah mbok etung pira suwene nggone dadi buta mengko mundhak ora tekan-tekan lan sarta ora pundhat-pundhat nggone awake dhewe nampa sikuning Hyang Jagat Girinata iya nanging apa ya bakal kaya ngene lakon ingkang disandang awake dhewe jroning alas Tik Brasara ingkang sekawit akeh buron wana saiki wis padha entek dadi pangane awake dhewe kidang menjangan ora ana aja kok kidang menjangan wregul wae ora eneng ketambah ketiga ngerak angagak-agak aja kok tetesing banyu udan nadyan nembun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa la opo bakal garing mekingking mati garing kowe karo aku mapan ana ing telenging wana Tik Brasara kene Yayi Rukmukala Kakang Rukmuka aja kendhat nggone tansah nyuwun marang panguwasaning para dewa ing atase awake dhewe sisiku dadi wujuding buta kaya ngene mestine dewa bakal paring panguripan nglawan awake dhewe mula aja banget-banget nggone ngresula lan aja banget-banget nggone nyalahake marang panguwasaning para dewa mundhak saya ngrekasa nggone si Kakang lan aku mapan ana ing telenging guwa Sigrangga nampa benduning Hyang Jagat Girinata Kakang rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argeram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saingga praja Sik Rukmukala apa mambu apa kowe mambu bakmi aja sembrono goreng iya ngudu lho iki kaya mambu panganan londo apa swagesti ngawur kanca prihatin lahir batin iya lho kok sing dikersake Kakang mambu ndi iki lho saya cedhak wah iki getih menungso aku ya mambu piye
aku wis omong karo Kakang Rukmuka. Jroning nampa pacoban iki aja banget-banget ngluputke karo panguwasaning Gusti ning ayo to mbudidaya. Wis to, Gusti ora bakal sare adil tumraping titahe. Senadyan wong sing golek rejeki lumantar nindakake dosa wae Gusti paring rejeki apa meneh kowe karo aku lagi nampa sesiku. Lho, ana menungsa sing munggah ning Gunung Candramuka. Galea. Wah, kuning nemu giring. Monggo piyaine gedhe dhuwur blengah-blengah kaya ngono. Ya, aku ya weruh. Lah kok nglundhungke watu sing gedhe-gedhe wit-witan dirubuhke wola ngrusak alas iki. Ya iki sing marai banjir. Ya napa piye mbok menawa iki paringane dewa supaya dadi cadhong panganku lan panganmu Kakang. Ayo satriya iki diperpeki niate apa lan karepe piye? Ayo tak tutke. Aku dhisik wae. Sing enom sing dhisik sing tuwa kuwi ngalah. Lho, mengko yen wong iki iso tak pateni Kakang mungkari dahar. Wong tuwa kuwi lenggan sing tumandang sing enom. Ya, ayo tak caket ayo Kakang. Mbok menawa iki dadi pangane awake dhewe, Kang. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan Gus soroh nyawa. Jelek nyawang gelaring jagat. Seming rembulan kowe wani ngrusak alas tik brasara nglundhungke watu sing gedhe-gedhe. Kowe ndukiri lambene guwa Sigrangga wis jeleh urip kowe Gus. Sapa kowe Den? Wah, suarane gedhe kono. Wis tak gedhek-gedhekke. Meso gedhe kono. Mulane rasa iso digedhek-gedhekke. Us. Perlu kowe. Sapa kowe? Takon karo aku. Aku Bratasena, Bratasena, Brata laku sena gedhe.
lakumu gedhe. Wijasena. Wijasena. Wijaya apa? Mbok. Mulane rasah sok ngartekke. Wijaya landhep sena iki gedhe, gedhene landhep. Bimasena. Bimasena, Bima ya. Bimae bludrek. Sena iki gedhe, dadi bludreke gedhe. Ndasmu. Nesu wonge. Waladala Bratasena ya sapa buta kembar. Ndak sawang pasuryanmu ora beda. Sing tunggu alastik Brasara, aku sing ngreksa Gunung Candramuka papanku ning Guwa Sigrangga. Aku Degya Rukmuka, aku adine Degya Rukmukala. Kowe golek apa, Den? Ngemban dawuh timbaning guruku Begawan Durna kinen goleki kang aran Kayugung Susuwing Angin. Kayugung Susuwing Angin ya papane mapan ana ing Alastik Brasara. Ana ing Gunung Candramuka. Pernahe ana ing Guwa Sigrangga. Woh, keblasuk kowe. Selagine aku sing suwe mapan ana ing kene wae lagi iki ngerti kang aran Winastan Kayugung Susuwing Angin. Nek ngono pancen kowe janjane ora kok golek Kayugung Susuwing Angin Bratasena. Nanging pancen kowe kuwi diutus dening sing gawe urip pancen dadi panganku. Mula ora usah dadak kowe golek Kayugung Susuwing Angin mapano. Aku wis ana 3 sasi iki ora mangan daging. Kowe dadi utusaning sing gawe jagat pancen dilaropake kudu dadi panganing Rukmuka lan Rukmakala. Mula wektu dina iki ora usah dadak golek Kayugung Susuwing Angin mapano kowe dadi panganing Rukmuka. Wah. Yen pancen kowe arep mangan karo Bratasena, panganen kowe mangan Bratasena tok nggo wong loro, wareg selawase urip. Karet kok ya. Lah ngopo kok kawareg selawase urip ora bakal ngelih. Nanging kosok baline kowe ora nduduke Kayugung Susuwing Angin. Aja takon dosa ana batang buta loro ta idak-idak ning kene. Wah, sugal lucukmu. Tembungmu ngias karo Rukmuka. Ayo. Ora ariken Wanate Brasara Gunung Candramuka Guwa Sigrangga. Waton wis gumlundung sirahe Rukmuka, waton wis bedah dadane Rukmakala. Mapano kaya baku sing tekaning pati. Cokot kene marganing patimu. Wak sikep saka mburi tak dengkek boyoke. Wah, tak bedah wetenge ususe. Wah, tak sesep-sesep kene marganing patimu, Raden Bratasena. Pinggir kak tandangane hati-hati iki. Wah, sikile
Piye, Di? Wis mati wonge. Janjimu daginge didum loro, kono gaglaken dhewe Kang. Lah apa wo, Kang? Panjen Raden Bratasena nggone wani ndukiri alas ngrusak Candramuka, ngrusak Guwa Sigrangga. Wis sangu piye? Sangu kadigdayan sing linuwih. Aku ngantem ora dirasake, cokot jiungku ora tedas. Tak cokot ora tedas, siung ora gelem mlebu ana ing kulit, getih ora metu. Woh lah dalah. Kaya ngopo cobane ngati-ati lho Kang ampuh tenan ya, ora sawedi jajale Rukmakala. Innalillahi wa inna ilaihi. Wapure. Ana wong tiba kok malah sajae seneng piye? Wah. Kulite kandel. Balunge ya ulet. Tak tekuk-tekuk awake ora apa-apa, tak cokot gegere. Cengele ora mlebu siungku. Saka ngarep ya ora kuwagang, saka mburi ya ora kuwagang. Piye, Kang? Apa mau mandheg tekan semene? Di. Wong luwe wis ora iso disemayani. Yen ora mangan satriya kaya mangan apa awake dhewe tinimbangane mati garing. Ora entuk pangan, kudu mbudidaya satriya kae dadi pangane awake dhewe. Sranane piye kowe liwat mburi, aku saka ngarep krubut loro. Ayo Kang. Kowe maju bareng iso ngalahke Bratasena. Wah, kentres ndasmu ora eling. Kang. Halo. Ngopo?
Piye Kang? Aku ditonyo lorone ra jamak ra eling. Oh, la piye jare krubut saka ngarep saka mburi. Ayo gek kowe gek. Piye kok meneng madhep rene. Ora usah wedi madhep rono sing penting kowe kudu. Kok saya lirih madhep rene wonge. Lah iki piye kudu dilimbe piye? Wis kowe gek tangi. Cokot nggon cengel kuwi. Mumpung wonge madhep rene. Gek wis. Aja nganti ndedawa wektu cokot nggon cengel. Wo, grak-grak limpam. Ngelimpe. Ayo sambato. Piye di sukses. Sukses piye mutar aku. Wis gentenan. Mumpung wonge madhep rene. Gawe cokot nggon cengel. Ponggon bangkean pindang modar gawe Kang, gawe. Wah. Modar menteleng ki wonge. Oh lah dalah. Aja mbaka siji krubut lur. Waduh mati aku. Wah, buta loro. Rukmuka ora nduduhke kayugung susing angin. Untapke nyawamu marang kaiwanganing Bathara Yama sampurna dening wah. Babah mungguing dadah yaksa kekalih tutuk ngorok kaya kawah nalika semanten pecah ponang mestaka blabar punang ludira pinandeng dening Sang Bratasena saya dangu ical wujuding kewandhaning Sang Rukmuka dadan ngerti sangkan paranipun nenggih wenteh Sang Hyang Indra ya Sang Hyang Surapati miwah Sang Hyang Prabancana ya Sang Hyang Bayu.